Estunggur manik jagat rojo dewaku paman paman hari sengguni ayun datiake kagiat pengeniru si paman maniru bijiwi enten ngajengan maniru paman batik hari sengguni kaulo ngok non geranak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ngabdi kepatian sarang kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngestina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sarang wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir anak Prabu keparenging bapa cumadung dawuh. Paman loso jenar nggih. Kadiparan hanggir si paman ingsun percaya. Minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina. Paman Patih Hari Sengguni. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja, sadaya mboten badhe nguci wani. Para kawula sami sayek seka kapti akari lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngestina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami kegladen olah kridaneng aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca paduka anak Prabu. Ing embapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non. Paman loso jenar. Dadosaken bombong raos ing manahipun ingkang putra Ngestina ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggenira lenggah. Mateneng datru ya negari Ngestina paman Patih Hari Sengguni kawula nok-non ngger anak Prabu kasinggihan sabda pangandika paduka sampun mboten kirang prayogi namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngestina sampun lho tambi dawa sami-sami paman kula sejenar. Bapa menemban durno sarawu paduka bapa menemban katuran karaharjan rawu jengantiko wonten datulio negari Ngestina bapa menemban durno astagus wala sila berdoba suwalu gimbal sumorante hawala kula nuwun ing gengger tansah pinaringaning kawi dadan niring sambi kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggiyo widodo sowan kula niskala durga mendhak kala sirna namung kemarenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana sampun lho tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasengke cakno anggen jengandika lenggah bapa menembanduna kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing saka lima dinten sak mangke menika nggir Kakang Prabu Karna ing Ngawungga. Kula suwun kaprayogakna anggen jengandi kula lenggah. Kawula nok-non yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Raka ing Ngawungga. Namung dalan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina. Yayi Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasengke cakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawungga. Kawula nuwun, Yayi sampun mboten kirang prayogi wiswanipun Raka ing Ngawungga. Apa dene sira Dimas Kartamarma prayogakno ngono si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartamarma. Allah nuwun diwaji. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Kartamarma. Namung dinten sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumengkem ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sembahan kula Kaka Prabu pengayoman kula Kartamarma ingsun nampa ora liwat pangestune ingsun tampanana lan tatanan para wadyabala nayaka lan punggawa ingkang padha gantung sebo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan Allah lho di menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat
Koko Prabu Semban kula. Paman Plosa Jenar. Wonten timbalane ngadhawuh nggih, Bawa Duno. Wonten timbalane ngadhawuh nggih, Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelaratan ingkang sampun ngrawuhaken para sepuh wonten ing madaning Datulaya titik lenggan sak mangke menika. Saderengipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Bapa Durna Paman Harya duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga keparenga paring samudra pangaksami dhateng ingkang putra anggenipun kula kumolancang jumalena hambuyungi dhateng rawuh andika sami Paman Bapa Durna duwen Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan inggih namung paduka ing paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan mila sampun ngantos paduka paring pangandikan ing kados mekaten sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing kepatihan tansah mastuti dhateng sabda utama paduka anak prabu mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang paman boten badhe suwala tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka anak prabu Ngastina ing mekaten nggir radi kagiyat sotaning manah ingkang bapa ing kepatihan dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kaladat ingkang sampun menapa badhe wonten bab ing rinembak madaning pasewakan upamiya mekaten daya-daya ingkang bapa ing kepatihan cumadong dawuh pangandika paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing saka lima nggir ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulya negari Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi enggal kula nampi sabda utama paduka anak prabu Ngastina wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun ngababarna nanging menawi waditu menaping kadang sentana miwah wadyabala sumangga kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra ingkang bapa ing saka lima ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak prabu Ngastina nggir anak prabu Duryudana yayi mboten benten ngatur pangandikanipun paman Arya tuwin bapa Durna mboten wonten ingkang kula antu-antu namung sabda tuma paduka Yayi Prabu badhe wonten pirembagan menapa madaning Datulaya keparenga kula cumadong dawuh midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana longlong rambyang ninggang ndriya Dirwang Candra kata bengan semua ing dias katu Rita Limut kabiyataning Roji Yo ma nabung
kakung kakung ing wang wiseso Dario. Wonten timbalan anak Prabu Baduna. Wonten timbalan, Ger. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Wonten dawuh, Yai. Mboten benten kalaran dhateng ing sampun kapangker. Mboten badhe benten kalian pirembagan-pirembagan ingkang sampun kelampah wonten negari Ngastina. Pendhak-pendhak kula ngawontenaken pasewakan. Ingkang benih kelaladat ingkang sampun mboten sanes kejawi namung rebak perkawis kadang kula para Pandhawa. Teka tasih dipun rembak rai-rai paduka para Pandhawa. Apan menika ingkang tansah damel gureh rongaipun manahipun ingkang putra Ngastina. Prasaja kemawon. Nadyan tiyang sak jagat mereka sami prisa. Menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak menika tasih tunggil daging adaging sami-sami turasing sang begawan miyosa ing Saptawarga. Monggo ing sami badhe mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru munggu ing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak. Kula mboten bari saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit. Kula mboten badhe saged tentrem. Kula mboten badhe saged ayem miwah. Kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun. Tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika. Mlebu tenane menawi pendhak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu Negari Ngastina. Tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Upamiya mekaten, upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar. Lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun. Nalindra Ngastina sakadang kadean sata Kurawa satus cacahipun. Namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya. Mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono, mboten badhe ayem, tuwin mboten badhe tentrem. Menawi Pandhawa dereng atang-atang dados batang. Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget. Dinten sak mangke kula nyuwun niku pertekelipun para sepuh, para lenggah. Keparenga sak mangke atur pamrayogi. Supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun. Supados enggaling galo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kepatihan. Wongsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wongsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigartanan tukarya.
Malah saking pangintenipun ing bapa ing kepatihan kula menika gumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titahing Ubathara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titahing Gusti, Pandhawa menika ugi titahing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jongko kacintranakanipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jongko pejahipun. Malah wong salwangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jongko pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna. Nanging malah wong salwangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggir. Kula nuwun sewu. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika ngaten menika. Bilenging saking menika nggir Bloko Suta blakutang terus terang. Menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon, kula sampun ketelasan ngakal. Kula sampun ketelasan pemanggih. Ewa dene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat. Lepatipun kados pundi? Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kalian para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur ingkang bapa tansah sarawung kalian para Sata Kurawa. Malah paduka prisa piyambak kula mboten nate matuk, kula mboten nate rujuk. Tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa gesang rukun kalian para Pandhawa. Menika lho nggir. Mila menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu, dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun mboten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lantrep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kalian para Pandhawa. Malah kula nuwun sewu, mbok menawi sampun saged mangertosi njawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika, mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna. Menawi mila menawi paduka badhe andhangu babakan pejahipun para Pandhawa, monggo kula aturi ndangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babakan sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi? Budurna. Wonten dawuh, Ger. Nyambet dhatengen jaripun Paman Harya Sengkuni. Menawi jempun ngendikaken Paman Plosot Senar menika saking petanganipun ingkang putra leres. Leresipun dasaripun menapa? Budurna menika tansah campur kalian para Pandhawa. Budurna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa. Mila kula nyuwun pamrayoginipun Budurna. Kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah, alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika bapa Premban Durna? Gandhak legudhug selalu gembel. Sumarante, sumarante, hawala, hawala. Dik Patih. Pripun? Matur nuwun nggih, pun iso goleke gawean wong tuwa. Inggih Kakang Durna, mengke ndak sampean mboten mikir enten pasewakan. Oh nggih, matur nuwun, matur nuwun. Kula nuwun sewu, Ger. Leres, kula menika menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang bapa ing Sukalima kalian ingkang Rama inggih menika sinuwun Prabu Dastarata supados kula gula wentah babagan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbar bengkung senuduk utung. Mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kalian para Pandhawa menika leres nggih jer Pandhawa menika siswa kula, kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa. Inggih. Mila bapa Durna kedahipun mangertos babagan keringkianipun para Pandhawa. Nuwun sewu nggih.
menawi bab ringkiang menika kula ngertos, namung nuwun sewu, kula mboten saged ngaturaken. Dasaripun menapa? Kula menika guru. Jarwa dosaipun guru menika sagedipun gugu lan ditiru. Torta guru menika gatos tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan. Mila Pandhawa menika pendak-pendak raksawan wonten ing Sukalima, tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, semanten ugi para sata Kurawa. Menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima, ugi kula rengkuh kados dene anak kula piyambak. Kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken. Sedaya kula sami kula mboten banci ing panciladan. Inggih. Nuwun sewu Kakang Duna, pripun? Sampeyan ajeng usul napa malih? Nerak sampeyan mesti ning ngerti keringkianipun para Pandhawa. Ngerti, kula wis matur anak Prabu Duryudana. Kula wis ngerti nek keringkianing para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti. Kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake? Nun sewu Dik Patih, Sengkuni dudu Durna, Durna dudu Sengkuni. Pangkate dhewe-dhewe. Sampeyan Patih Negara Ngastina, kula wonten Negara Ngastina menika pujangga. Ning arep kula pujangga, kula menika gurunipun para Pandhawa. Mula ora ana jamak lumayan ngatasé guru kok mentolong loro pake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun. Mboten wonten jamak limrahipun, guru kok mentolo cilik gawe cintrakane murid, gedhe gawe patining murid menika dereng wonten. Dereng wonten. Kelampanipun Dik Patih. Nuwun sewu, sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid. Ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu, ngeyup wonten pundi? Ngeyup wonten Negara Ngastina. Ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana. Sampeyan iso mukti ngawi banya Krawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana. Sampeyan tau tate disumpah minangka dadi Nayaka Ngastina. Nate tegesipun sampeyan lahir batin belani Negara Ngastina. Loh, mesti kemawon. Kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining Pandhawa? Tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning Nayaka Ngastina. Mangke riyen, mangke riyen. Nek perkara sumpah prasetyanipun ingkang anu ingkang raka ing pun Begawan Durna menika kula netepi Dik Patih. Ning nuwun sewu lho, menika mboten wonten gandheng cenengipun kalian Nayaka, jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa. Mila mboten sampun ngantos dipun campur aduk, kudu pisah. Nayaka lan guru menika kedah pisah. Nayaka wonten negari Ngastina, nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tatakon karo sampeyan. Saniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah, Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun inggih kinarya srana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina? Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru, guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika ateges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Oh, ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Oh, dalah. Lah kok dadi kalah aku ya, ya. Iya ya Dik Patih, nggih nggih, pun kula tak manut karo sampeyan. Lah, nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng Negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringkianing para Pandhawa, apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka? Sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk Negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih nggih Dik Patih nggih. Nggih menawi tetelo mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetelo. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit. Rungset lan rumpel tegesipun kedah padha srana ingkang saestu menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa tegesipun
dijongko cintrakane ora klakon, dijongko patine saya ora klakon, malah luwe-luwe Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik sabet dijongko patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong sawangsul Pandhawa entuk kanugrahan mergo dijongko patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa manglorepke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampean men dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ing Wanamarta. Nek mergo saka teguh timbul, mergo saka kapercayane si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jin setan berkasaan ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampean ngombeni Bratasena. Nggih? Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan. Inuminuman sing marahi mendem, Prekudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda, sumur Rupas. Pamrih sampean supaya mati, monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan. Bratasena mati mboten. Ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda? Niku kekuatane wuwuh 800 gajah. Monggo Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora gajah. Dira luka wae ra ana 800. Niku nggih Kak. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalaya rame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saketipun jangka becaipun. Nggih Kak. Ning menawi jenenge kok Adipati harus kene anak Prabu Drudra menika pasrah kan mbah saka 5. Kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Loh, mergo kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek pendhawane pancen ora iso dipateni, nek mboko utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Mergo 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ing mboten sagedipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten sagedipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling conto tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon mergo kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Ampun sembrono to. Mangke riyen kula dongke. Sing tunggu menika piyai loro. Inggih menika mustikaning jagat. Setunggal inggih menika Nalendring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna Pranyata menika titi sing sangiwang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing arep wani karo Nata Darawati? Angkara loro. Loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya sebab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplek wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika ulun sewu menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijangka patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cedhak. Nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnakke utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnakke Ratu Ndarawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnakke Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplek. Gampang anggenipun badhe mejahi dateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Dek Pate. Arepa Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathor. Nek nuwun sewu kula wis maturno. Nika titi sing sangiwang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika 8000 wis mangabat-abat tekan sprene.
ajek wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis mung kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Mergo Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titaning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampean takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya kudu mateni sampean mang takon piye to carane mateni Semar? Mbok modar. Saya itu kula mboten ngertos pripun carane mateni Semar. Semar menika arep dijongko mateni cara piye? Semar diimingi-imingi Raja Brana, Brana Pices, Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar arep diimingi derajat pangkat nang negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni, Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane? Ora bereng karo Brana Donya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dulo. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen? Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin, mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrono parikena utawa sak kepenake dhewe ning jangka mateni Semar, oh niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun dewate? Nggih, nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampean teko ajeng mateni Semar niku semes dibedhek karo Semar. Oh, pake sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuan pokoke. Terus sampeke nek cara sampean, nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa rak mati dhewe. Sampean niku ora dindemi, dindem. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Oh. Nggih. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja dijujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Dijujuk, diduduk, diduduk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwa njunjilan rasane. Nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembuk sik mateni Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Digawe ngenes carane upamane Semar niku sapa sing ditresnani? Sing ditresnani Semar sapa? Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba mung ngrasake lara. Lara ati niku ngukuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ngenes, saya ngenes, saya ringkeh, saya ringkeh, saya ringkeh, Semar mati ning ya ora teksek lho. Kudu ngenteni, mergo niku dilelongga atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa we nek perang karo Petruk we mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dateng kadonyan, isih blereng dateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi duit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi duit sak pethi. Gaweke omah,
goleke bojo sing ayu. Mengko nek gareng lena pateni. Oh, ngoten. Ning gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandhan-kandhan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anak niku teng gareng paling akeh. Lupute gareng Petruk. Petruk. Nggih. Kurawa nek perang karo Petruk we kalah kok. Dimingi-mingi duit Raja Brana. Petruk nek gelem duit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok. Ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kanthi sing padha sedih. Oh, ngaten. Nggih. Mergo kae-kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong pateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni ponokawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumli Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara mateni Bagong menika kula nun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut. Kula namung nudhahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe itu rumandang karya? Mbok menawi Senopati negaring Sedina, anak Prabu Karna basusun ingkang sagah mejahi dhateng pun Bagong. Kula nun sewu, Bapak Mban. Mboten kitang sekedhik kula menika nalau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menawi kula kedah nyumurupi mun sating maros saking dadanipun ponokawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng panganjenipun Yai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun sih, Pate? Lah nggih monggo pripun. Dipun aturaken anak Prabu Duryudana kemawon sinten ingkang kapatah supados damel srana pejahipun ponokawan. Das pundi, Ger? Budono. Wonten dawuh. Gandheng Bapa Duryudana ingkang saged ngendikaken kasembadan lan botenipun inggih saking Bapa Duryudana. Mudhar ora. Tegesipun jangan diko bahwa dulu yang kedah damel serono pecahipun pono kawan. Oh, lole lole mesti arep masuk angin mbaten mbaten dek pate mbaten mekaten kita limpun anak Prabu Duryudana. Iya kasinggian mekaten iya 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 kulo sagai ya kulo sagai menawi ngantos sama ke gagar wigar tenanto karyo. Menapa ing dapakan yen kepaduka sampe raken dhateng Bapak Suka Lima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejegaken kalarindran paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen mremana kanca. Sigra ngraken awang sesangka. Nalin tulambek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri ronang guno magawio gelari rawang wang ong ong tintrem madyaning pasewakan agung negari Ngastina. Nalika semanten samya mendhangetaken pangandhanipun Brahmana ing Suka Lima Pandhita Durna. Nadyan kathah ing samya anglimbang-limbang jroning wardaya, apa isa Sang Begawan Durna mejahi sangya para ponokawan? Parandire mangke datan wonten ingkang kawiyos sing pangandikan sedaya mung kendel. Datan mubah, datan musik. Nadyan nalika Prabu Duryudana ugi datan mubah, datan musik. Melenggahi kanyuk nunggu wardu kanyuk ujar main gantin wadu jarang wangco
nginang ngodrong abang dulu-dulu manding dasaring bertolok kasaru geger jopo piak ngarso tangkap yang beri usibar pun amuk apa tau kan dati daruna nih orang umatan orang ke gajah medos kewandilan kejawi namung sewani pun satro yang jodhi pati yang nunggul pemenang Raden Haryo Werkudara galia galia karyo kagya kang samyong mulan Ambrakanggeng. Dawi
itu dedenceng dencengan jagat diopato awan wonten dawuh nggih mboten panglim mereka kadang kula ing jodi mati pun para kudara ingkang sowan wonten wigatos menapa ingkang ngrayi sowan tumuli katimbalana nggih paman lenggah ingkang langkung merayogi kawula nuwun ngestaken dawuh kadangipun kakang Dimas kadangipun kakang Yayi Werkudara Sarawing Siadi padha kandhi harjo sowaning Dimas nunggul pawan angono ing Praja Ngastina Yayi Duryudana kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katuro iya ya Yayi tak tumpu ora liwat pangestune pun kakang Tampanana dak gegem dadi aki jimat sengkuni bapakku aku ngaturake sembahku katuro inggih nggih kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing kematian dipun sekecaken anggenipun lenggah angger brut Werkudara kaya wis ora kawra kepenak praptaku durna bapakku aku ngaturake sembahku katuro turno bapakku Werkudara ngger bocah bagus anakku wong gagah anakku wong jlonet anakku wong sentosa Werkudara tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ya nang ya li ya ngger iya pengestune bapak Tampanana ya Werkudara iya ndak gegem dadiake jimat syukur syukur sapa ingin dari ake sewanwa di negara Ngastina aku ngijin wae cah kendel kowe panjenengan lu ngane didi ratau gawa konco dewe saiki ya iya panjen ngono oke biaya durno bapakku iya prayogak nonggon mulungga ya Werkudara wis ora kurang kepenak piye banyu suci Perwitasari isih ta ngger isih syukur syukur aja mbok wenehke sapa-sapa ya Werkudara mergo kuwi ngelmu kasampurnan ngelmu jatining urip manjing suruping surya iya pancen mengkono aja saben wong tok wenehi banyumu banyu Perwitasari saben wong tok tetesi tes engko nentek kowe repot dhewe Werkudara iya kaya aku iki lho wis kentekan kaya ngene iki kendean apa? Banyu sisu banyu suci Perwitasari Dimas kadhaipun kakang padha harjo sapraptamu karno kakangku slamet bektiku katuro tak tampa Dimas pangestunipun kakang Tampanana dak gegem dadiake jimat Werkudara sawise satoto nggonmu lenggah Dimas ana wigati apa dene sira sowan ana ngarsanipun kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu nggonku sowan ana negara Ngastina iki ora butuh karo Duryudana lan ora ana perlu karo Duryudana kakangku nanging pancen niatku mung mergo kepengin sowan karo guruku Bapa Durna ana ing Sukalima nanging gandeng aku njunjuk ning Sukalima tinemune suwung tumuli akeh cantrik kang padha ngendikake yen to Durna bapakku dina samengko mapan ing negara Ngastina kadereng rasaku ketemu karo wong tuaku Durna tumuli aku sumusul ana ing negara Ngastina wigatine apa Yayi mung kepengin ana bab ing ndak takokake marang Durna bapakku mula wektu dina iki sing gedhe pangapuramu lan jaluk palilahmu aku pengin sak pejagung karo Durna bapakku yen wis rampung ana ingkang tak takokake tumuli dina samengko wektu
lan Purbawasis tak kundurake marang Duryudana kakangku Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kadang kula Dimas Werkudara sowan dhateng garing Sedina betah kalian Bapa Durna. Lho. Kowe butuh karaku ta Werkudara? Wah, iya. Ya, ya, ya. Nuwun sewu, Ger, menawa dipamparengaken kula ora dimajengake kula sowan. Ngungkuraken dhateng paduka anak Prabu. Kula sumanggaken Bapa Remban. Durna ina panalinganira lumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda lole kena selalu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana. Werkudara Durna bapak kuwi ana apa, Ger? Ana apa? Lah kok kadhing alam temen? Dhewean kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itulah pitungku wis ana tetaunan nggon Morasuwan ana ning Sukalima. Ora kaya dene nalika kowe butuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to, Jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok kukup entek. Tumuli sawise kowe ngentek ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi kok ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa, Werkudara? Butuh sulapan, heeh. Kertas iso sasi dadi dhuwit. Aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu wis tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora. Ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku manembah marang panguwasane Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ilmu sing dhuwur, ilmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kuwi arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kena ngapa? Mergo wis watara ana 3 sasi iki bojone Puntadewa kakangku Mbak Yudrupati ilang. Kose ta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Lah apa orang ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondang monyor-monyor. Ya kuwi bapa Remban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bapa-bapa. Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lole kentos walu gimbal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asras dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang karerjane anak Prabu Puntadewa merga ngene. Saka paningalipun bapa, bapakmu ing Sukalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana ing padoning netra nek nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Ger. Wah. Ojo medeg-deg ya atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal sedo.
mergo kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dina iki kudu digoleki. Mula we kandha Mbak Yuku nek endi lak golekane. Ora kudara? Iye. Aku njaluk wektu ora ketang nulung-tulung kedheping tro. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nger. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, neng kene wae. Durna kuwi sak siptane dadi sasedyane ana sing tak karepake iso kasembadan. Mergo aku pendhita ora mbiyeh-mbiyeh. Iya. Dudu pendhita mung cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon penjagaku. Wah, gage semedi ya. Tunggunen sawetara Werkudara. Ora sah ditunggu nang ruang tunggu nang kene wae Werkudara. Iya. Tunggunen telung kedheping netra ora nganti aku iso ngandhakake Mbak Yumu Wara Drupadi menyang ngendi. Ing swara kan samar mamoring sukma sinukmaya apa cendra bajaran sinukmaya winayuwing ngasepi ati tetate bung smedi kok rapale kaya ming awur-awuran. Ana rapal kok atidut bareng. Kakang Durna pun rampung napa dereng. Oh, lho le Werkudara anakku nger, anakku Werkudara. Cah bagus nger. Bener kowe. Pancen kowe iki wong waskita, pancen kowe iki wong pinter, pancen kowe iki wong lantip manggraitane. Yo. Kowe duwe penemu yen kowe takon karo bapakmu Begawan Durna iki mau aku wis semedi. Durung nganti sukmaku tekan ana ing alam antara. Ana ing daran wis dicegat karo para dewa. Dewane telu widodarine loro. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora kan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Saman meneng mawon Dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ing gumana mosik ana ing paningalku nalika semana ana gegambaran ing kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mongko kebak utawa adus getih. Wah, gambaran ing kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yumu Wara Drupadi iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ing kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sago gawe banten kawula. Badhe sarana baline Mbak Yuku Wara Drupadi. Kowe sago? Ya sago. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincat apa sing tak ucapake tak kira sakjroning uripku aku ora tau ngeseu ucapku dhewe. Bagus, bagus. Pandene ingkang gumana mosik ana ing paningalku nalika semana tak sawang. Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Heeh, cangkeme jembar. Matane kaya ndokan. Sopo gandakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku? Ya kowe sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Wara Drupadi Werkudara. Thank you.
Widara lah kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput, pucet. Pucet. Piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo itu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tahu-tahu teh di Gulawendah karo Bagong wiwit cabang nganti celaprang, wiwit kuncung nganti gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau mimpi liyan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngapa, ora dadi ngapa. Tegese mbayumu ora Drupadi ora bakal bali, lan kowe nekake patine kakangmu dhewe nalika ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane kunarpane kakangku mbarep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo, kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni, dadi tumbah negara Ngamarta ora esok ora sore. Esok Bagong to pateni, sore Prabu anu Dewi Waradrupati bakal kundur. Sore Bagong to pateni, esok Waradrupati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna. Kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, dipetung, aja nganti kelereng-kleru. Aku ora kok aja-aja barang sing elek, ning dipetung nganggo nalar sing ganep. Abot endi? Apa kowe abot Bagong, apa kowe abot anak Prabu Puntadewa? Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbakyumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sakdurunge setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, mbakyumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gocang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darma Kusuma tetep sumanding kelawan Dewi Waradrupati. Wis kuwi wae tungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane Batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengku Semar supaya golek anak meneh. Tumrapku ora bakal kangelan. Lha nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun neman. Wong Bagong menika tiyang dugal kewarisan wong sak kepenake dhewe kok diiman menawi cara kula mboten mathuk. Lah nggih ngiman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, Karna kakangku piye? Werkudara. Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Allah becik bener luput kabeh ing bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep mbok gelar mbok gulung tuna lan badine aja kesuruh nemtokake suwiji-wiji ing tunane mengko bakal gawe getune atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe ki rasa takon sapa-sapa sing arep mandang ki kowe kok dadak takon kana-kana tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adek-adek. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni Werkudara. Ngati-ati lho, Bagong ki tau karo kowe ngono kuwi. Werkudara, kowe kudu eling, kudu gelar digulung padake Werkudara arep gendurenan gelar kloso. Mengkari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipateni nek ora, kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong jaluk ngapura. Thank you.
ada pelaguduk selalu gembal semua rantai tiba-tiba beripun saman bersosok mboten kali katidayan kula enggak wong ini lagi kepengkipinan wong dewane sak ciptane dadi sak setiane ana enggak berkudara lah kok teko negara ngastina dadi jalanan anak Prabu Duryudana penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa niki wau nek cara kula kok kalah malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa Werkudara dikeroyok, krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku mungsuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki mudhar kabeh. Kok sampean dipenemu kok senengane ngrekasake wong to, Pak? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku bendo salat. Bendo rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Nggih. Ah, kula niku ngerti tok sumber niku sampean. Pun sampean mboten sangkel welu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadi dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, ampun. Werkudara baterene kebak. Mboten sah dipateni. Nggih, nggih, nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tekaning pati. Nggih. Bagong pateni alu Werkudara. Bagong ora bakal sirah. Bagong rene yo. Terus didak nyet plotot. Bagong mecotot mati. Petruk weru Bagong mati sedih. Sedih. Sedih niku kembangnya wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati gareng layat. Bar layat lara. Oh. Niku kronologise ngonten niku. Urut-urutane mengke ngonten niku. Oh, ngoten nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara terus gareng wong lingkih gampang kena penyakit vertigo mlaku teng latar ndase jebles sagakane gareng mati. Oh ngaten nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya uwit. Oh nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati, Semar mati Pandhawa sedih. Loh, matane Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Rumangsa kula kok. Wit gedhang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Niku mengke kok ketoke jalure mboten ngonten niku. Lho, sampean liwat pundi? Jalure lelakon niku mboten kaya ngoten niku. Nggih. Ning mang bedhek mawon pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati dheweke terus nglokro le dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Loro ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, cilaka ta? Nggih. Ra isa ngapa-ngapa. Nggih. Me ditutuk-tutukke pager karo-karoan. Sing ditutukke pager niku napa? Le mangkel niku lho, Pak. Oh, nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digrogoti penyakit. Puntadewa terus anu Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten ing gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedine ra jamak-jamak. Werkudara mati. Werkudara mati Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modar ora. Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis dipedhek.
Janaka niki ora bojone akeh, penyakite iso dibedhek. Nggih. Layang king. Janaka mati, modar ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati, Janaka tekaning pati kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slamenipun gesang wonten ing negari Kidra mboten wonten ing ganggu damel. Lah menapa mboten moncer? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Ponokawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima digumeng kurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku? Angge perang ta. Napa mboten adul? Pun sampean rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pondok tekaning pati. Butuhno. Mboten ndak mungkin. Menapa Werkudara mejahi Bagong mriku mangke badhe kasembatan? Miturut paningalipun ing Bapak Sukalima ginangaken paningal kula bali. Ingin sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening Werkudara. Nggih. Nah ingatan matur sembah nuwun rantamanipun bawa dunung menapa inggih badhe kasembatan mekaten. Maka tadi pun titeni. Bagong, Petro, Gareng, Semar, Pandhawa, sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergane iso ngaturake napa sing kula ngerwi lare. Nggih. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna babakan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ing tasih alit-alit menika lho. Namanipun menapa menika? Paman Arya. Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore, monggo. Sak menika Yai Prabu mulai bali tados kula semanggaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancai pirembagipun para sepuh. Ing sampeyan jenenge lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun malah saking paningalipun ingkang raka ing Awangga, Kurawa badhe kewirangan. Aduh, kados pundi? Pemanggih menika benten-benten. Anak Prabu Karna gadhah pemanggih atus makan dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhah pemanggih dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembahipun. Sampun, monggo sak menika kundur ngedaton kemawon. Mangke mindhak saya kathah ingkang gadhah pemanggih, malah panjenengan saya mboten pitados kalih pemanggih kula. Bapak Arya, wonten dawuh. Budhana kampodo sipuk, wis ta sing ngomong iki kono wae. Sing ngomong ngendika ki men Prabu Duryudana wae. Men cek acek kedhewate. Nggih. Budhana kang kudu sepo ingsun kundur kedhatun. Ingsun ya iya. Iya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit Paman Hadi Sengguni. Purna gatine marangkilan. Sanutasa kundur kedhatun celuk saking dampar kenala napit gambaran gading. Kadhiraken sang dareng perombahan cethi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambung ngampil upacara ning Prabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katina saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
Thank you.